Apa? Lah ku ibu Mas. Sport. Hah? Ada sentrinya ini loh. Kan mau lo masuk toh. Iya sik toh, sik toh. Iya. Udah tau. Lah terus piye mulane? Nih. Itu bojoku sing ayu dhewe. Nah. Bojoku lha iki anakku sing cantik. Wangel iki. Sini loh ya. Lho ono gue lho cantik wong anake. Ora harus kita bojo ngene iki. Wis ya. Ayo.